Oh. Ora ngono lho, barang kowe joget kok gamelane mandeg iki jane piye ta? Mas, aku yo tunggale ora tambah udan lho. Kok iso mbok endekno lho. Joget ora oleh ra joget ora patek ene kok. Tenan. Tenan, Aja joget lho ya. gak butuh. Monggo Pak, lajengaken. Genes nenes sejarane Matane awase lho. Aku tanganku ngene-ngene tok iso gak oleh. Jane kowe iki ndek masalah apa to karo yoga? Panjak kendang iki lho diutang aku 15.000 lho iso ngono. Kok nganti ketok iki gething karo kowe iki lho. Gak orang joget lah. Aku tangan ngene tok gak oleh. Ya, Ora oleh. Lah kowe nek konsisten to nek kowe gak joget ya aja joget. lah ra joget ora butuh. Monggo Pak. genes sejarane lali-lali wong tresna ra bisa lali mane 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 Ijerah. Ora Aku wis joget di kerumunan para penonton dan ibu-ibu. Sayangku kedanan. Ya. Joget kok gak oleh. Tengah kono. Aku wis ora butuh joget aku. Aku tak melok delok. Aku ora joget kok. Sikil pegelen dipijet iki apa guriku? ora ngono. Lah wong kene kok Lah iki terus piye nek kowe ra entuk joget? Wis ngene wae lho, kowe munggah jagongan sing penak. Iki yogane ben dahar riyin. ora oleh joget. Terae kowe ra entuk joget karo yoga kok. Mbah Slamet aku tak mulai ayo, Mbah. Mbah Slamet. Endi lah Mbah Slamet? Mbah? Mbah Slamet. Ora oleh joget yoga, Mbah. Aku tak mulai ayo, Mbah. Iki ana wong susah malah mbok syuting. Wong bayi piye naes. Wantem das piye. Yo le. Ocar-acir ki ocar-acir. Ocar-acir. Awas kowe cong, nek omahku ora tak setelno TV. Lah kowe duwe TV. Gak. Lah wong ora kok arep nyetelno to. Teles kabeh apa kok. Iki ana dagelane dijak buah. Lah tak dongak-dongakno buntu kowe. Apane sing buntu? Lho. Iki aku tak munggah ganjele apa ganjele iya ganjele apa Bu? Ganjel. Janggel. Ora butuh aku juga.
Mbah Slamet iki. Walah aduh mbah omahe kok. Naib lakone apa? Wis kene ra iso manjak. Ora usah do manjak, do mbah. Guyon. Bong rek udin. Pak Hadi, meneng sik meneng. Sir, balik sir. Udin kok tak pacul dasem lho. Guyon. Lho padha. Ana ketoprak Oktober karo Agustus urung dilakoni bayarane wis do dijaluk. Agek anyar ya. Kaya Bang Mekar tak golek iki mah. Wis apa durung? Omongi panjak ora kena dijak rukun. Ya wis tinimbangane ndadekke tukar padu ora kepenak iki dipirsani wong akeh. Pak Yoga, Mas Yoga, monggo kula aturi istirahat sawetawis. Kaya baris saya ngon istirahat. Lho, kewajibane yoga iki nek ning bidang seni kuwi paling abot lho. Abot apane? Lho kok ora abot ki piye? Halah, Wiwit pisanan ya yoga sing nabuhi, nganti rampung ya yoga sing nabuhi. dadi ketoprak sing paling abot Yoga. ya ora. Tukang panggung. Lah kok iso tukang panggung? Bature do ijek ning omah wis wijlik nguyungi kayu. Lah nek kena didol dipasang ning kene, sesuk dibongkar dhisik tukang panggung iki ngawiti karo ngenteki. Ning nek jenenge tukang panggung iku dibagi, sok iso kala-kala iki iso istirahat. Lah nek yoga sewengi muput Yoga iso nganti dibagi, rampung. iso dibagi. Lembagi piye carane? Lah engko gambyong tabuhi kenong loro karo kendang tok kaya reok ngono ndra iso. Maksamu iki barongan kok. Lah Kok nabohi kenong loro. Mulane dadi yoga iki kewajibane ora enteng tak kandhani. Kowe ya kudu konsisten, kowe wis mau joget ya aja nganti joget. ora butuh aku lho ipat-ipat. Ipat-ipat piye? Aku metu mbok tabohi ora butuh joget aku. Tenan, wis ah. Engko joget neh. Ora butuh. Prei ya. Aku pensiun. Kowe sing mandegani lho. Wong kok senenganmu. Ora iso. Kene lho jagongan sing kepenak. Wis roh. Sing penting ki awak dhewe bersyukur alhamdulillah. Gawene dulur lanang tawa pepunden kula Mbah Slamet diparingi adem ayem tentrem, terbukti apa dagelan arep metu dibarengi karo udan. Udan. Lho, udan iki ya ana filosofine, Pak. Filosofi apa? Banyu udan iki nek tumetes ning gone kulit rasane piye? Adem. Ademe banyu udan sumrambah ademe keluargane sing kagungan kersa. Lah, ya Mbah Slamet jaketan terus. Lah nek menawa kanyeben Lah berarti ketetesan banyu udan. ketoprak wis diwenehi makeman, wis diwenehi daharan, iki mang uduke wis metu Pak karo iwak pitike. Wak pitik. Kowe mang uman iwak pitik apa ora? Uman ceker karo ndas. Lah kowe salahmu kari kok. Ceweker agar tak cewokot iku apa? Drijine iso nyekeri rayok. Ndas yo ngono. Iki sing manggang ayam sapa Mbah Met? Lah rasane piye? Ora perkara rasane. Lah perkara apa? Ndase cucuke urung dikethoke. Lah iya. Lah nek aku ngono malah urung mangan blas, Pak. Masa? Iwak pitik kan ana jangane santen to. Iya. Aku jujur, aku mang lak mampir ning gone sing duwe gawe. Ngerti sing tukang masak. Jebule lek meres santen kok nganggo kathok ya. Dadi aku ora mangan blas iki mau. Party Mbah party mbah sapa wonge awake lewemu, bokonge kaya cetakan wajan ngono. Merese santen iki jebul nganggo kathok. Walah, tapi kok yo Rasmi. Nyatane ya doyan kabeh. Sing lepu Rasmi ya ora party ya Rasmi. Mimi.
mersanten kok nganggo kathok. Nganggo kathok tenan. Tapi wong apa garwane Mas Wan iku mau ya blonjo wis blonjo sarangan, blonjo barang dingah kok mersanten nganggo kathok. Lho nek perkara sarangan pancen ono, ning mang buktine mersanten yo nganggo kathok. Lah ya jangane buket ra umum. Tenan iki. Lah yo angger tak cewiduk nelolor ngono. Kowe wis ana-ana ae urung. Lho kok ana-ana iki piye? Iki nyata lho, Pak. Meres santen iki nganggo kathok. Kok iso nganggo kathok ya? Lah saiki meres santen ora nganggo kathok mbok kon nudo. Aku tak takon beke. Saiki sing meres santen mbok kon nudo apa ora bahaya? Meres santen iki yo nganggo kathok. Berarti kowe mang nginceng nek pas meres. Ora sengaja aku weruh kok. Lah nek santene merese ya disaring nganggo persan santen. Cara meres santen ra nganggo kathok menawa santene entek. Perkarane Dikokop naga. wah kok edan niku. Mesti meres. Wah. Entek. Ancen nganggo kathok tenan kok. Malah nek ngono iki ya wis ora apa-apa wong trae nek meres santen ya kudu nganggo kathok mosok ora nganggo kathok. Lah iya. Ting dulur-dulur kene brehweh. Brehweh. Wong piyayine iki seneng gaul, grapyak semana. Nondi sak nondi mesti diundang di apa jenenge mbuh abang-abang lambe iki ngrapyakno, nyemanakno. Nyek dulurno. Padhe sendor ayo mampir padhe cara nuruti ngono menawa kewemeng mampir. Mergo dulure saking akeh. Saking akeh ning aku gak mampir aku terus bablas rene lagi linggih kaget aku mang ning daleme Mbah Mat. Lah kok kaget masalahe apa? Aku rak lungguh. Heeh. Lah bareng lungguh rada suwi kok ora ndang disuga-sugaya apa ta apa aku. Iya. Aku mengguri. Ana wong godhog banyu ya wong wedok. Terus Godhog banyu gawe wedang kopi. heeh. Kaget aku. Lah kok iso kaget? Oleh ngudhek kopi, mongko iku banyu panas lho. Banyu panas. Mulak-malik. Ngudhek kopi iso nganggo BH. Walah. Kondiang tenan tak akoni aku. Piye-piye? Ngudhek kopi, Ngudheke kopi nganggo BH. nganggo BH. Lho, aku mah ngombe kopi lho. Seger ta ora? Segeri. Iku lek ngudhek nganggo BH tenan. BH. Wah, mulane kopine witenge ra umum. Slamet menawa BH-ne iku wis bar diumbah menawa. Sing ngomong sapa diumbah ra diumbah ndak karek ndeke no. Lho, lah saiki nek umpama BH-ne urung diumbah, nggo ngudhek kopi, ndahe apa rasane kopine? Lah nek ngudhek kopi ra nganggo BH susune kecemplung kopi gak melonyot malahan. Ndiluk ngene roh maklung ngono. Wah, melonyot. Sik to. Cetane iki kowe iki mbales perkara meres santen nganggo kathok. Terus mbok bales ngudhek kopi nganggo BH. Lah tek ora Lagi nyadar aku. Wong kok iso aku ra mbayangno mesti ngelotok. Nek tanggi aku cara tenan mesti pentile ucul. Lah kok iso? Lah saking panase melonyot kuwi mesti goleki. Wong dagelan kok ngomong pentil. Sini-sini wong. Lah kowe malah ana dagelan ngomong ra katokan ora ketok. Loh saking senengku iki mau mung guyonan. Yang jelas matur nuwun wis diwenehi daharan. Di rumah kaya keluargane dhewe. Sego montor. Sik to sego kok montor iki sego apa? Uduk. Uduk ngono. Uduk iki nek wong Jawa ning Jakarta sego uduk. Oh, nek cara kono ya. Heeh. Nek ning kene sego uduk, nek ning nggone Jakarta, nggon aku biyen sego uduk. Dadi uduk iki uduk. Uduk iki uduk, aku malah kaget biyen. Lah kok kaget kenapa? Lah aku rak moro. Anu Pak Desendur nanti dibelikan sarapannya Mas nasi uduk ya kan. Heeh. Aku yo nek ono truk lah Mbak aku yo ngono. Truk iki dudu panganan to bento. Maksudnya aku mane gak paham. Bareng teko kok lho kok dibuntel. Lah uduke ndi Mbak? Lah niki jebule nasi uduk. Lho niku awan-awan aku udah bingung neh. Anu nggih, mungkin sarapane napa niki sing wong Jawa padha wong Jawane. Heeh. Lah sing apa tukang masak teko. Gini aja kalau siang tuh enaknya makan ketoprak. Oh, ketoprak itu makanan khas Jakarta, kuliner Jakarta. Mati aku.
Lah kok mati gini? Ada ora dadi ketoprak lah aku ngono. Lah saiki nek wong Jakarta mangane ketoprak gak lembut ketoprak sak Indonesia bongko. Ketoprak iki panganan, lontong kuwi lho. Ana krupuke, ana kentange. Lah nek cara Jakarta iki ketoprak. Lah kowe ora pengalaman kok. Oh. Lah aku tahu ngerti kowe ning Jakarta ning rumah makan kok geger karo pelayane kenapa? Ora geger piye wong aku njaluk jangan malah ra dikeki. Lho, lah kok iso iku? Aku ora nganu ditawani karo nanti makannya sama apaan? Terus kowe Itu- muni piye? Nasi doang aku. Terus Lah kancaku ra, "Kae pesen apa?" Aku nasi doang sama bergendel. perkedel. Iya sing bundur gudi lho. Nah, iku perkedel. Yo bergendel terus aku nunggu iki. Nanti nasi doang terus paringi jangan aku ngomong. Oh. Lah terus akhirnya piye? Ya sego-sego tok. Aku tadi, "Loh, endi jangannya?" Aku ngono. Lah jawabe pelayan. Lah katanya tidak pakai sayur. Lah iya, jangan aku ngomong. Oh alah bener nek kowe iki wong koclok iki bener. Lah kene. Ya bener pelayane kowe nek ning Jakarta ngomong jangan ya ora ngarep diwenehi. Kudune omongmu ngene. Saya pesen nasi dan sayur. Lagi diwenehi sayur. Lah nek muni jangan, Ya ora. tan mongko jangan iki nek basa Indonesiane iki aja, padha karo aja. Oh alah tak kira jangan iku ya padha ae. Oh Lah alah. mandore ya padha ae kok. Aku diceluki kanca-kanca do wis do bayaran. Heeh. Sarpen sini. Kamu kerja di sini sudah berapa? Waduh, bulan. 1 bulan. Aku sing guri dhewe aku. Sendur ke sini. Kamu mau gajian ya? Iya Pak aku. Terus Kamu di Jakarta sudah beberapa 3 dina Pak. lah dalah. Ora ana basa kok 3 dina iku. Lah aku 3 hari ngono. iya 3 dina. Lah aku gak mudeng kok. 3 hari. 3 hari Pak aku. Nah. Loh kerjanya apa itu? Nyokleki nyokleki besi sama neploki tembok Pak aku. Oh bangunan. Oh gak. Besi karo tembok. Lah iya ki babakan bangunan. Oh, aku terus ngono kae wis. Ya sudah, nanti tak kasih bonus. Ngono. Arep diwenehi bonus. Bonus aku terus. Iya Pak. Besok saya arep pulang mulai aku Pak. Sudah enggak kerasan aku ngomong. Walah, tapi saya bingung Pak karena Jakarta banyak enggok-enggokannya. Lah iki kok ana enggok-enggokan barang iku. Aja enggok-enggokan to. Iya. Awas banyak dalan nyeklek. Ono Iya dalan salah nyeklek. ya. Banyak Apa sih tikungan Nah, utawa iya. belokan. terus ngene. Oh ya, banyak itu lewat jalan tol aja. Enggak Pak, tol saya ada ayo aku. Alah kok iso. Malah Malah kan lewat jalan malah tol. teko tolmu. Wah aku terus ngene. Di anu ya sudah sana pulang enggak apa-apa. Wah aku tenan numpak bis sopir tak kandhani. Per sopir hati-hati per. Loh itu loh per. Udannya deres banyak jalan yang ngecembeng per aku. Alah mbah, ana dalan kok ngecembeng. Banyune agung. Basa kok ora karu-karuan. Lah aku trek Nek ora iso basa Indonesia kuwi ora usah nganggo basa Indonesia. Lah, aku iso. Nggo ngrukunke seduluran. Oh. Isane basane apa? Jawa ya Jawa. Jawa. Ora tan bedane kaya dulur-dulur tergambar Gangguan Klabang Kalau sing dulu kagungan Ablang. kersa paring asma Mas Mas Mbah Slamet. Mbah Slamet sing duwe gawe iki Mas sinten Bu? Mas anake Mbah Slamet. Iksan, Mas Iksan Mas sekeluarga. Mas San sing wedok. Dongaku muga-muga rukun nggone omah-omah, rukun keluargane, Yo, yo. sumrambah karo dulur-dulur Klabang Klabang. sing berumah tangga takon rukun karo bojone, aja gampang tukaran. Lho iki lho penting kanggone wong omah-omah. Alah nek aku yo penting sertifikat kena nggo tangan aku. Lah kowe sing mbok pikir utang ae kok. Lah, aku sih- Mulane pengalaman wong lanang-lanang. Iya apa? Nek kepengin omah-omahe tentrem ora gampang tukar padu iki carane gampang. Carane? Kudu golek calon bojo sing watake penuh dengan kesabaran. Mosok. Lho tenan wong wedok iki waton gelem sabar. Sing maune ape pegatan ra sida pegatan. Lah kok iso? Nek perkara sabar, paling sabar iki bojoku tak kandhani.
Omonganmu bojomu jenenge sapa Diah nggo teluk sabar. Kuaplok mboke kowe engko. Iki ora kok perkara jeneng, maksud iki sabar iki apa aten-atene ngono lho. Oh, maksudnya sifat Perilakunya utawa sifatnya. Oh, iya. Paling sabari bojoku. Masa kok Nyuwun sewu. Wingi aku tukaran karo bojoku. Bantah-bantahan. Wis sampe pegatan aku. Bojoku tak gawe mangkel piye carane aku ngono. gawe cengkeh. Oh lho. Rokok apa kei cengkeh? Ben mangkel. Ben supaya bojoku atine lara iki piye? Lah piye? Tenan. Gandeng aku diagelan duit nyekel rupa bagus, aku terus mara ning gone ngomben. Aku nyewa PK. Ngomben iku apa? Ngomben iki nggone wong dodol daging mentah iki lho. Basa Inggrise ndebegenggek kuwi lho. Oh, roh aku. Roh? Bakul serabi. Lah ya kuwi. Tenan, aku nyewa PK sing ayu. Ngerti PK ku? PK yo. PK kuwi pemandu karaoke. Oh, asaku tak pakanan kakek aneh. Tenan aku nyewa PK sing ayu tak gawa mulih. Lah, Ben bojoku atine lara. Ki lho Dik, rumangsa mung wedok-wedok, aku nggawa cahayu. Lho ngono ku bojoku sabare ra umum. Malah muni ngene. bojomu tau piye gak rohku? Lho bojoku ya normal, mripate ya weruh. Lho kowe nggo cah wedok kok gak muring-muring. Ora muring-muring mergo sabar. Bojoku malah muni ngene. Wis Mas, nek ancene kowe arep metu karo PK iki ndang jak metu. Tenan, PK tak jak metu. Bar tak jak metu, tak go balik mulih. Ngono ku bojoku ya takon neh. Ngono ku mang PK-ne mbok sangoni pira Mas? Tak sangoni 300.000 Dik aku ngono. Lho aku malah diamuk karo bojoku. Ya diamuk wong duit blonjo mbok nyani PK kok. Ora kok masalah duit blonjo, bojoku ngene. Mas, kowe iki dagelan kondang. Lho nyangoni PK kok 300.000. Aja 300.000. Wong wingi aku karo bayane 1 juta. Lho jebule bojoku malah bar karo bayan, Pak. Bojomu. Aku lagi nyadar Sam. Lho ya, berarti yo tenan. Lho, ana apa? Lah ya ndek iki kondo karo aku. Kondo piye? Wis apa 150 lah aku gelem karo Wong kowe. edan. Mosok karo mantune dhewe kok arep dipangan. Yo kecarane karo mendem ndak gak roh ngomong kowe ku aneh-aneh. Wong edan. Kowe nek sabar-sabarane sabar bojoku lho. Lah nek bojomu kesabarane piye? Bojoku aku polah piye wis meneng ae ora piye-piye. Wah, berarti pendiam bojomu. Walah angger ngrangkul wong wedok ya semeneng. Ana wong wedok tak ambung ning ngarepe ya meneng. Ya ora tau ngomong wong bojoku bisu. Wis aku wis tenan. Bojomu bisu piye le ngomong? Lah iya kukuk malah kaya pitik keluru kok. Wah tapi sabar tenan nek bojoku. Saking sabare. Saking sabare aku wis nggawa wedokan ijek nom cah SMA lah gek lulus 3 dina ndek. Heeh. Goncekno ceklan Dik. Aku numpak motor PC. PCE. Kurang diterno iki kok. Peda Honda sing gedhi kuwi PCE. Iki urung diterno urung lunas kok. Lho sik to. Dadi nek tukune urung lunas, PC golek dhuwit ngantek PC iki ora ndang barbar iki. alah nek kreditan iki PC. Ora PC piye wong angger sasi ngangsur, meripat ora PC golek dhuwit. Oh alah Gusti, Nek Gusti. iki ora ndang Menungso diterno. ana sing kaya kowe, kredit lan orane iki ya panggah PCE kok iso. Yo numpak Kowe numpak Honda PCE, takon mbok gas pira? 78 juta. Wong ngantek malik ping 4 tok. Sik to kok akeh men to. Lho sing dimontor Speedometer iki 180 lho. Lah iki ora sepeda motor wong ora umum. Nggonku dhewe. Saking bantere Antar tok unter ping 8. Rong. karo goncekno. Goncekno cah SMA lulusan 3 dina. Heeh. Ngarep omah mau ngedun tak sewandak tak rangkul. Bojoku mok mesem ta. Aduh ya Allah Gusti, kowe dirangkul cak SMA ya Allah. Iya. Papa aku bayangno ngono ku rasane piye. Wis kaya mangan ketan campur telo. Aku bayangno. Piye? Wah, dirangkul cah nom. Tan moko ketemu kaya celengan ngene. Wis aku sok kaya jombitan pinuke ora umum. Kowe gak roh rasane. Rasane Engko njajal tekan omah nggodhog banyu siramno rayem. Engko ora.
Ah, nglodoki ra iku. Lah iku rasane nglodoki ning ati. Bareng mbok goncekno. Goncekno mulih meneng ae sewantai tak rangkul tak wanini wis bojoku mok mesam-mesem. Bocah wedok tak balekno aku balik kon tanda tangan bojoku. Berarti bojomu ya sabar tenan. Sabar apane wong ngajak pegatan nek Lah dalah. Malah nemen. malah apik iku. Mulane berumah tangga yang baik iku Ya. aja gampang tukar padu. Aja gampang. Sing lanang ya kudu ngerti sing wedok. wedok, sing wedok Wedok ya kudu ngerti sing lanang. Nah, nek perlu iku do inget-ingetan. Sing baku bengi iki Heeh. acarane luar biasa. Ya, Dagelan kon metu dhisik. ngene iki yo ngalamat. Anu apa? Lho ngalamat piye? Nah, dagelan nang metu sik yo ngalamat ngantek engko esuk. Lho ora to. Awak dhewe melu melekan melu ndedonga. Oh iya, Iya toh? daleme pepundhene dhewe panjenengane Mbah Slamet. Mugi-mugi pikantuk nugraning Gusti. Amin. Ora ketang piye muja karo anak lanang sing disunatke. Muga-muga dadi bocah sing waladun sholihun ya daulah amin Allahumma amin. Amin, amin. Dadi bocah sing manut karo wong tuane, dadi aja dadi bakul aqua iki lho ora disen blas aja. Iku ya dodolan. Iya. Sariman iki. Sing ora sapa? Lho iki lho. Sarono mbek Sarini. Nek iki genah ketuane. Terang bos. Ayo tak dongakno terang iki ya. Oh ibu-ibu nek nunggoni lho saking tresnane karo Wahyu Manggala. Mas Gayane. Rocky Mas Endor Dalem dawuh. rene tak omongi Aku Nggih, tuwa. pripun? iki mang aku wis ketemu karo Mbah Met Mbah Met. wong Mbah Met ki ya pujangga ya ta Nggih. iki piye kok udan tak takokke Terus pripun? jawabane siji engko Sariman dangakno ben ora udan Oh. Ayo diestokke to. lah iso to piye-piye iki aku dawuhe pepundhen ki tetep tak estokno mulane ben iki ora udan ya wis kudu awak dhewe berusaha gawene kok anu anak lanang dhewe iki piye to ndinding nggon ki rawuh apa tamu do rawuh iki piye jajalan Muga-muga ra udan. lah iso dawuhe Mbah Kong iki Mbah Kong. kepiye kudu destokno iki ngopo to man kowe iki Kalau aku ki uang gal. dawuhe Mbah Kong Masa aku rai ketolak udan. Ora disakake kok, Bos. apa to Mas Bocah rai wis kaya cok bakal malah mak engkek. piye jajal Lah aku nek rombongane Saiton niku. ora udan to Iya, terange gol. kandhani Tapi Slamet mang kok, anu Mbah Putri ya kandha karo aku wek, Bos. kondo pripun Nek Sariman wis didangakno wis gak udan, gak apa-apa. Iya. Tapi engko nek ana kritik-kritik nek Sariman nang gawe rene ndor ngono. gawa nang ndi Gawe ning pawon, oh ameh dienggo tumbal. carane Ndase dikuwethok terus dikek ning dhuwur anu kenteng, Bos. Seta digawe tumbal iki aku percaya wae. Ning tak kirae ora mlebu. Kok ora mlebu Setane ra doyan karo dekne. aja meneh setan. Bojoku tak kelone mutah-mutah kok. lho sik to sampean ki ya duwe bojo Ya duwe lho pasamu ra wong kok piye aku iku. lah ya wong tono wong takone kok jawabanmu kok ngloroti to Ya duwe Mas aku ya duwe bojo. Bojomu ya wong. Gak kire. nesu to Tapi ya lumrah. gampang to Mas wong jawaban kudu dijawab sing apik wae kok senengane nesu Lah wong aku ki ya manusia kok bojoku tekane bojomu ya wong. Yo padha ae mengenyek saya to. ya ngono kuwi jawabane wong Mas Ya kena wong no kok masa aku ngelono. alus Wong. Kowe iki nek omong cangkemmu rasa mecucu kok. Heh? Kowe iki nek omong biasa cangkemmu rasa mecucu. Kem. Apa? Iki ora mencucu ancen aku merongos jare. Eta idoni malah Aku merongos jare Aku mencucu. mah melok ngloro ya Bu elek-elek hadiku kok. lah kok iso ya? Iya Bos ning omahe geneh tak nggo ngepel genahe ra umum kok Bos mulane tak umbarno. lah ya nek ana pitakonan Nyawa kira apik kliwatan. wong Mbah Meti ya durung tepung Mbah. jenengan Iya. bojone wong Mbah ya ayu Ya ora pateko. lho kok ora pateko Nek kanggo ku ayu. masa Masa bojo? Masa ora tau padha masa bojoku. bojomu nek ngundang sampean pripun Papa. Ora apa? Aku iku jane ape ora ngloroi ning roh ndungu iki malah melok kuweting. Lah bojone dagelan ora ngundang papa. Alah papa iki ya umum papa tapi kan ora ngarah cetha bojo nek omong.
Kok ketoke do nyek aku lho, Bro pikir. Iya, Bu, bener. Bojone trek gingsul kok, Bu. Lah nek umum kaya adik iki ya gingsul siji manis, gingsul loro ketok cantik. Lah bojone Saliman iki 7 gingsul kabeh. Batinku gingsule saya akeh kan saya manis. Wong loro wae manis kok tau 7 kok. Oh iya ya. Nek apa untune maju kabeh iki ora gingsul, Man. Gingsul kabeh 7 kok. Iku jenenge mrongos. Ya ora prongos. Lha apa? Cangkeme gak kamot. Nek ora Mas, pancen jenenge siji jodoh loro rezeki telu pati kuwi sing ngerteni mung Gusti Allah. Nah, iki cocok. Jodohku. Iya ta? Ya. Jarene wong akeh ngarani nek aku karo bojoku jarene mirip. Nggih ta, Bu? Lho, terus bojone sendor, wong kene durung weruh. Ning tak kira tetep Wis roh, Bos. mirip. Kene kancane bojoku tiktokan wae kira omong. Bojone kancane tiktokan. Kowe tok wayu Terus, padha karo aku, Bos. Aku Bojomu sing bar digawa bayan. Apik harus. lah kok iso? Lah ndekne bojone begenggek, Bos. Iki mung guyon lho, Bu, nggih. Saestu. Amin. Lah saiki Sariman karo Sawilah. Mirip lho, Bos. Sik, aku ngomong Sawilah kok dulur-dulurku wedok kene kok do guyu. Bojoku gak tau tak tokno. Tak delikno terus. Lah perkarane apa? Ben mateng. Lah ya ndingi mbok lebokno kulkas. Ya mirip, Mirip, Bu. Sariman elek, mrongos bojone Sawilah. Ya padha ae, Bu. Malah nemen. Mosok mlaku ameh nyabrang lho, Bu. Nyabrang leren ndase ditarik ngene. Lah piye nek ngene nyabrang swamber cangkeme sik kok. Aku merangos. Iya. Bojoku merangos. Ngene iku nek mesra-mesranan piye? Wah, aku mung emosi ae kok. Lu kok emosi? Lah piye batinku ya kaya wong-wong anggere teko ngetoprak kan moto karipan kan tetep enak aku. Alhamdulillah. Biasane nek kangen-kangenan karo bojo iki terus kecup-kecupan bibir, Mas. Aku ora mbayangno cara diambung untune coplok kontal ngono terus piye. Cangkemmu ngomong kok. Piye Mas? Aku ya Jalan batin. aku tak Ngeri kok, Gal. Ya angger sesuku mbok remet sih. nek karo garwamu piye? Badanku pacar-pacar iki mulai kaya kowe karo bojomu. Suwe esuk-esuk yayang ayo bobok aku ngono. Wah. Batinku malah kaya wong-wong ngono ku terus kelon ngono lho. Aku gak merangsang blas aku mari apal kok. Kowe wong bojoku dhewe kok. Aku seroh lek elek apik wong bojoku kok. Iya. Ngono elek chatno ndere apik. Bareng tak abung lho, Gol. Malah esuk malah tak juwotosi. Loh, lah kok saged? Lah piye wong batinku tak jak rujak lambe anggar tak ambungi untune nyanggrok irung. Ora tak omong nyanggrok irung. Jangkrik wedokan diambung ora kena aku. Tak juwotos lan teyel. Wah bakal ngamuk metu omah. Lah isih dane le sayang-sayangan pripun? Wes esuke tak tambakno nyonyor kabeh cangkeme. Heeh. Aku udah Puskesmas. Ede tak rayuna. Malah sewengi aku yang nyaang ning jero kamar karo bojoku tanggaku dote gremeng. Perkarane. Lah piye wong bojoku tajak rujakan lambe tajak ngono ki malah kaya wong isa-isa. Lah kok saged? Rotak ngono karo. Jangkrik ora ono penak. Sampeyan kok tau roh nek turune Sariman karo bojone ning kamar, Bos? Mboten. Kaya iwak nus do sembur-semburan. Lah kok iso? Esuk pas arep main teng Tlaga Wungu. Kula rak bel-belan karo dheke. Mas aku kok amberi ya oke aku ngono. Lah aku teko kono dhek ijek turu lho karo bojone. Turune adep-adepan. Ayo Bu do mbayangno Sariman turu adep-adepan. Cangkeme padha mrongose, ndelalah turune ngorok. Wah aku batinku iki sing gradi sapa aku. Wis grok ngono. Kowe ora sapi teng. Jangkrik iku. Innallaha. Sabari. Tompon. Inallah Mas Sobiri nek sabari. Kurang mata. Lah yo tenan krok. Iya Mbah Slamet man kandha ngene man. Ora apa-apa Ndor wong anu bojone adikmu mrongos lah gak apa-apa iki rencanaku tegalanku kan ijek bro. Aku golek traktor, golek pacul gak enek sesuk nek menawa bojone Sariman gelem tak nggo garu ngono. Mbah Slamet omongi piye? Nek gak ana kombine bojoku gawa. Kon ngombi. Krek ngene iku. Masyaallah. Wong nyek wong tenanan. Innallaha Sabari. Alah.
Lah wong ndek yo geger ning kampung Kubaten kok aku usaha ketoprak-prai. Tak jak warungan marang payu blas kok. Lah kok iso? Dodol iku sego duduk, lontong iku malah gak payu. Pas perainan wingi. Jo aku malah sedih. Bojomu mbok kon dodolan panganan. Modali malah blas gak wong tuku kok. Kurang kreatif. Lho, sik to. Lah kok ora payu ki perkarane apa? Lah wong batinku tak kok ning ngarep omah lontong terus berapa sego-sego lontong sayur ulek-ulek iku. Lah piye angger tawa monggo jahan niki lontong saja nyemprot kabeh idune kok. Mulane ora payu dhek wong idune. Nyemprot kabeh. Aku duwe ide. Bojom nek dodol lontong. Jelas ora payu. Ora payu. Mergo nyemprot. Ya terus Genti dodol minuman. minuman. Iya kaya Sprite, Fanta, teh botol, Coca-Cola. Kan kesemprot lah ora bakal mlebu man. Bener aman dulur. Ora yo praktis. Ngono. Bojom kek ning ngarep lawang. Terus? Nek ana wong tuku, ora usah luru juplakan. Lho, lah kok iso? Iya lho Bos, untune bojone kan mrane. Ana tuku ceklik ngono jus man. Ya sesuk nek maratuamu dandan tukang nek pakune ra iso dijabut tuku jungklekne ngono lho. Ya angkrek iki. Lah nek sing tuku mok wong siji. Lah iya Bos. Lah nek tuku sak bis. Wah entek untune Bos. Ngono ku karo tulisi. Jual minuman, punya sariman, minuman cap gudal. Ya wis, syukur alhamdulillah diparingi terang ya Mas Mokon. Nggih. Panyuwunane pepundhen iki jelas. Mbah Slamet akon hebat. Aku ana apa-apa ngono ya matur karo panjenengane. Selamat. Lah nggih. Kaya iki mau dandres. Contoh ya iki aku ora kok mengagung-agungkan beliau. Iya. Kenal kula niku kiwit biyen. Oh. Nalikane ya nuwun sewu lho ya. Aku arep matur sithik. Aku matur nuwun Mbah Mat. Mbah Mat. Nalikane keluargaku kisruh. Terus sing dhisik digondol Kancam. antre. Wong kene kok do ngerti ya. Apa? Digondol pengkhianat. Lah, aku terus sowan ning daleme Mbah Slamet. Mbah kahanan rumah tanggaku kaya ngeten. Jawabane Mbah Kong pripun? Ora usah cilik ati, Gon. Ngono. Sesuk ana gantine. Gantine luweh apik, terbukti. Iya. Ya ta, luweh apik, luweh pinter, luweh salehah. Amin. Contoh sing kaya ngene iki tak aturke karo Mas Sariman megane apa? Apa, Bos? Sawilah ra elek. Elek. Sawilah takon mateni. Terus panjenengane ben sowan nang nggone Mbah Met. Apa ngene Mbah beda ora usah Sariman nggo tumbal bojone ae. Sariman bentuk anyar. Masuk lho man Kok iki. anyar, Man? Kata-kata iki masuk lho man. Aku yo setuju. Contoh aku. Untuk ganti luwih apik. Sawilah. Lho ngono kok contoh. Contoh kok bojone dicolno terus kok contoh. Contoh apa ngono iki bojoku tak ganti kok contoh ora umum. Ora apa-apa lho Man. Masyaallah malaikate iki lho sing bingung sok ben. Lho kok Wong wedok iki sok ben swarga dijak bareng-bareng neraka dijak bareng-bareng. Nek kaya Sariman ngene iki aku mati bedak timbali malaikat ngerti bojomu sapa siji sawilah. Dadi aku cara swarga sing tak jak sawilah, sing bojak sapa man sawilah. Lah nek kowe mati gledak sing bojak bojomu ndi bingung malaikate. Sampeyan mesti do percaya omongane Sariman. Ngapa? Aku gak percaya, buktekno sik. Ayo sing bojak sawilah tenan ora? Buktekno sik. Buktekno sik. Aku ruku duit nek kowe kepengin sedhisik-dhisik ngono. Ora iso wong aku gak roh alamate kok. Lah tekan iki lho sing nom. Lah nek aku ki ya malah ngene lho, Man. Jenenge khulu nafsi daikatul maut. Menungso urip barang lele ketoprak kok dalil barang. Akan amu wah kirek Sik to. Iku mang dalile pripun? mbok kul-kul maut kul-kul mut apa mbok ora roh. Sampeyanku jarene kaji lho. Kaji apa? TV ku Sariman kaji kuwi. Ah, ora bener yuk. Lah kok iso? Kaji palsu. Lah iku mau apa mangkul apa mang? Kul apa malih? Kul. Ayo to jajalan. Wong aku yo ora apal kok. Takokno jajalan. Balen Takok sing kabeh. Mau. Takokno. hul Gol aku ki wong kok gol. Aku acok yo. khulu nafsi daikatul Maut. maut. Urung ngerti artine. Sing ora sapa? Nek urung ngerti tak wene ngerti. Ya. Khulu nafsi daikatul maut. Dilarang kencing sembarangan. Ya,
Ana kencing garangan. Sing kedulungan nafas manggon sak ngisore langit sak dhuwure bumi bakale maut mati. Nek ancen aku digawe mati aku ikhlas. Ning kowe jare dulurku ya kancaku. Tulung ya man. Nek aku mati 7 dinaku aku bancaki ya. Tak bancaki. Kok nek wis tumeka 40 tak tahlilno, kok nek ora ana wonge tak setel kaset ora apa-apa. Wis telo kaset piye? Lara kok gol. Lah wong gak akeh sing iso man. Kene lali pasti celuk nek ora ana wong. Wis telo kaset. Sik omongane. lah mengko nek wis wayah 1 seman ora usah bancaki ya man. Lah ngopo kok ngono? Kowe nyusul. Lho kok aku Iya man aku ben ana kancane. ya aku ra mau dhewean ra roh. Lah kudune Ajak sender barang iki lho. Oke, Lah iki. ayo. Ya iki nek nusul karepe iki. Wis ngene, ayo do bareng budal. Nanti Golek-golek apa ning ngomben ta ning ndi malu. ya. Nggih matur nuwun Mbak Met. Berkah sedayanipun. Amin. Ngapura awan mengaku ra iso melu ndereke mergawe sakmenika panyuwunane panjenengan tak estoke. Pun Aku iso silaturahmi sowan nggone blutru. omong sih aduh. Iya Sampeyan iki nek omong lon-lon, engko nek tak cepok kenger lho kowe lho. Aku tau ngambung wong mati ya yahene iki ya iso aneh-aneh. Nek medilani. Mati ki aku. Sampeyan Kowe- iki omong lon-lon, Kowe tau dikeleti kirek? urung. Man. Keleti man. Iya kan. Baleni kan. Aku ora ndungu kan baleni. Aku ape dicepok sepidol. Perkara aku mang matur saged bersilaturahmi. Ngene. Ora. Silet tok. Saged bersilaturahmi ngono lho, ora. Kupingku ora budhek kok. kowe iki ya gerang tuwa ya bento. Gene ya. Wis genah aku lah ya krungu nek Pak Mogol mang karepe arep muni silaturahmi ning kata-katane silaturahmi. Lah iya. Ngono ku ya aja dicetakno to. Dagelan ki nek iso dadi tuntunan ben tumata, nek wis tumata aja digawe dolanan. Malah dicetakno silit. Dagelan kok muni silit, dagelan nom iki kaya aku lho, menjaga ucapan. Iku piye? Sok-sok mbok kon muni silit gak wani aku. Ini cangkemmu ketliyer ya ta. Lho, ana apa, Man? Lah wong sendor muni pisan ora kok ping 7. Iki jane Aku nyontoni lho, Man. Nyontoni mang Aku mang muni piye? Muni silet ta. Lho, lah kowe barang. Lah kowe kaya melu. Iya aku bareng. Aku sok Silaturahmi. Silaturahmi ngono. Lah iya, aku Sonjo. matur silaturahmi. Lah aku ape ngomong ngene kok terus ape mbok cepok. Ya kowe mang muni kleru ya bos, asli sumpah iku lho kowe muni silet yo. Ya, baleni Yo nang yo. Man, apa? sabar, Man. Aku mau jari bakon ngelati ya, Gol. Gol, Lah kowe gelem apa ora? aku gelem ngelati karo nguyoi, Gol. Lah kirek re. Aku daraki kirek kok. Saged bersilaturahmi sowan wonten tergambang malih. Berkah barokah. Amin. Nyuwun pangestu Mbah. Mbah selamat. Muga-muga kanca-kanca Wahyu Manggala pinaringana Sehat, amin. pinaringana kesehatan. Ngantek. Mergo tanggung jawabe ijeh nganti sok Desember. Ketuane iki aku apa kowe? Aku kan wakil, Gol. Wakil lho. Wakil apa? Dadi ketuae bobrok. Lah aku kene ngeterno nguyah bojomu terus. Lho, lah iki lho. Iki lho perkarane. Winginane bengi lho. Asline aku wis ora percaya karo Sariman. Gini, Bos. Winginane bengi iki ra nyambut gawene ning lapangan. Lapangan. Gara-gara aku ana tamu akeh. Lho, bojoku iki lho tak kon ngeterno pipis saya bengok-bengok. Mbok apno. Sumpah tak Bu apa-apa. apakno. Aku ngeterno ya Aku wis panane. pengalaman adalah guru yang paling Berarti berarti. bengok-bengok tenan, Bos. Iya. Mesti mbok silaturahmi iku. Juwata sing kok. Mbok Senengane apakno? kok. Ngaku kowe. Lah ya tak terobos kono lho bos ning pojokan mumpung peteng aku. Lho lagi nduwur tok. Waduh. Mbok kapakno. Ora disiki. tak apa-apano Gol. Lah terus. Terus aku curiga juga senter HP ya. Tak soroti, bano ana suket sing dicoklek no nyogok bokonge. Berarti kowe roh silaturahmi kowe. Iso kowe. Iki lho, Bos. Soroti. Matur nuwun, Mbak Met. Muga-muga tansah pinaringana Amin, amin. keselamatan sedaya. Amin, amin. Amin. Ngapura aku mang ora iso dolan. Iya, kono. iya, iya. Kale Pak Inggi Kayen Pak matur Inggi. sembah nuwun. Nek Ayang iso- nggih ajeng nanggap.
Iya Mas. Nggih pun. Ya semoga-moga iso maju. Ya perjalanannya jauh. Panjere 3 tahun sekali langsung, Bu. 3 tahun semoga-moga. sekali ini lho, Bos. Dadi mau main pisan yang main panjere 3 tahun sekali. Ayo Ya, jadi siap. terima kasih. Ayo pasukan Mas Roy. Siap. Diatur Ibu. Oke, spesial untuk seluruh warga masyarakat Tergambang, Bancar, Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Wah, suarane Jan. WM Audio Sound System, terima kasih. Mas gue nek MC gue jan pointer tenan. Suaranya kayak penyiar Kaya papala. Kayak MC Bram Papala untung ngono. Palapa, papala. Papala apa kok? Cangkem tua. Tunggale New Serna. Apa nyusurna iku? Iku dangdut New Serna. Oke, bersama WM Audio kita persembahkan dan kita spesialkan untuk seluruh warga masyarakat Tergambang, Tuban. Kita goyang sama-sama, bareng bersama New Loh kodok. Song MC. Aku ya. Sampean. Loh, iya toh kita persembahkan dandut yang Wedok langsung kaya. sariman. iso. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini Maju. Sing Pian. sopan. Segere dajal balik. Ayo. kode kerjajal. Daru pamdane dicoplok. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini saya tampilkan artis-artisnya Pati Jawa Tengah coy. Ape. Kayak MC apa muring-muring. Mama aku dipelilihi penonton ya.